aja dipijet ning diurut kalem-kalem nggih. Kula lek pas contone kula nyun sewu, lek pas lara untu nika ning aja dipijet. Ning diurut nggih. Napa sing anu ampun dipijet lek ra ngerti nganune diurut ngeten mawon. Halus kalem, ning ditekan sithik ngoten. Sing mengsih kakine napa tanganipun, Bu? Cobi, Bu. So kapan tak tilik mriko, Bu? Heeh, lek pas aku perkiraan kok tanggal 13 lek sida lek tikete sepur yang ditukokne saiki kan meduke nang Balun stasiun Cepu. Kebenterne kanca-kanca nyuwun alamate engko tak sowan mriko. Ya minimal bisa ngancani kadang iku lek pas seneng ya aja seneng banget lek pas seneng niku